bandane Ki Ageng Butuh kuwi iki kebo sing paling gedhe. Dawuhe Rama Kalijaga kae yen wis diampili kebo kelawan Ki Ageng Butuh, aku kudu mlebokake wose kacang ijo ana ing talingane si kebo iki. Sultan, wonten ing Bintara Demak niku wonten kesro Kanjeng. Ana rusa. Nggih. Wonten po sing kumawani. Mboten tiyang malah kebo niku ngamuk. Wangunan wonten ing taman niku dipunungkar-ungkar kalih kebo. Wah, rusak sedaya Kanjeng Sultan. Kebo ngamuk. Nggih. Apa prajurit orang ono kang bisa andhadhep. Gampeng-gampeng niko, mbeto pedhang disabet kebut, mboten napa-napa kebut. Kebut disabet pedhang ora tumama. Mboten tumo. Antu sebuto jemparing, dijemparing brit. Mboten tumo, jemparing puklek. Waduh, meleset puklek. Wonten kahanan kakang Gus nyanten. Bisa umpami tasih wonten kakang karetik wonten Bintara Demak wonten badhe kelampahan wonten lampahan ingkang kados ngaten nane karebek mbok liyane ini menggalih ki aja mung karebek sakarep kula mawon posisi Rama menawi wonten kakang karebek tatampu badhe wonten badhe wonten lampahan ingkang kados ngaten kuwi rak kapitayanmu supaya karebek caket karo kowe. Rama Semi, Kanjeng Sultan, mateng lerese niku anggripun putri panjenengan. Bener ke? Aku ora seneng karo karebek. Mbok gawa tansah kinaket karo putraku. Ki nyuwun sewu, lan jenengan betahaken negara tentrem ro mboten Kanjeng Sultan. Rama Semi, nggih. Nek aturmu ature kambang kuwi dikersake Gusti bisa kelakon. Nanging sing tak kersake biyawarake marang kawula sakukuban ing Bintara Demak. Sok sapa wae ora mawas kalamun bisa nyirnake kebondanu kuwi bakal ajodake putraku Ratu Ambal. Bundur, lamar. Sajak magito-gito lampah panjenengan lonjong miming ingkang kados mekaten senane ana wigati kakang karepi sampeyan durung keprungu to penyang Bintara Demak iki dina ngalahake sayembara ngawontenaken kiripatembayan. Heeh. Lajeng menapa ingkang dados kiripatembayanipun kala wau semana iki dina ana kebon danu sing mlaki wae
cewek ni ngamuk ana ing Bintoro Demak. Mula sok sapa wae sing bisa mateni kebon danu ing mengkene bakal dicodhokake karo aku. Mbok menawi iku semening ayu margi ingkang kados mekaten jenenganipun kula saged wangsul malih wonten ing Bintoro Demak. Kula badhe nderek muku gih paten bayaripun Kanjeng Sultan Trenggono. Kaya ngono. Nek kaya ngono ora dadak aswene jalan sakti yo kakek. Sing isone kekebu ngamuk bakal nampa ganjar. Yo tak jaluke ganjaran yo. Probo semi jauh kanjeng Bapak. Wis kelakon po jeneng kebon danu dipateni dene sayembara kang Kanjeng Sultan pun wonten tiyang kang nyepeng kalih kebon dalu kan wis kecekel kene kebone dibeleh ora mboten terus sapa sing kang nyepeng iki karo arek ya ah karepet semono sayembara sing wis kalecu nanging sayembara kuwi tak jabel Bosmi, kamu antung gane Romo, monggo, monggo pelatih pinara, pun senang kekati baik, biar apa pula aku, saya itu ni begini, beten apa nopo kerenek gue dengan, pun bawa pun ten, Kanjeng Sultan Trenggono, Kanjeng Sunan Kalijaga. Pentas pulau Medan ngetakkan dateng pangan di kota penjenengan ikan sampun kawajok bileh dapel joling sayem boro punoko sampun kapan galeh yang kau sayem boro kolau dipun dapel Kanjeng Sultan omong perkawis karebet ingkang saged amupu sayem boro lajeng nopo benten pun yang menikau karebet ingkang saged amupu sayem boro monggo karep boten iku kalbu kawula dalem piyambak wonten ing Bintoro Demak. Sampun kebacut kula mboten seneng kalian karebet Rama Kali. Oh ngoten.
Jangan kepengong kau alih, bagi tanggung jawab kakun terbaik pun negari yang
yang demak sa'alami-lami pun. Kanjeng Sultan, Prabu Sumbi, sak-sampunipun demak sak-meniko sampun tentrem, menawi wonten keparingipun panjenengan kalih Kanjeng Sunan Kali, kula badhe wangsul menika panjenengan. Ora bisa. Kok boten saged niku kok ora wonten tentrem to. Kudune sing jawuh ki aku, umpama Kang Sira tak aturi kondur ing katemenungan, ora kok kowe njaluk. Ya malah ngene lho, Prabu Sumbi. Pripun Kanjeng Sunan? Kira lagi kedaling pangucap. Durung karo pas resmiake utawa dibinayang karo kewan. Lho kula nek ngertos tiyang dos santri ku cekot-cekot ati kula kan. Alah perkara kuwi ra gampang. Kowe kok nyepaki uga ra kan kanggo tepuke punang manten. Nek rampung mantenane karebet kalan ratu tambah, kowe gole opo ta wadon. Sak-sake ngoten mawon. Yo sing tok. Wong biasane ya sak candake. Ratu Gambang nek menawa wis dadi pepesthenan garis saka ngersaning Gusti Allah Taala nek Kang Sira wis ditempokake dadi muga-muga wae kaya nanging karep kowe kudu gelem tanggung jawab samu barang apa wae jumbuh barang pangandikane Rama Sunan Kali Joko gambaran jiwa segera berpulau Kanjeng Sultan sedaya menopengkan penjagaan gawah akan datang pun karepet menikmah kundi wonten mustoko wadamil jimat pun sekolah penipun marahkan sawetara waktu iki aku durung bisa binayang kari utawa resmi ake marang sedaya sakloron mung kegawa wis katungko angsu bebas korok. Loh, ayo podo katrem sawetara.